Wah. Ya buah saka yang ngene piye iki critane? Ki nang kene nyendene nyandi wonge. Woi. Nyapa kowe? Alah. Nyisek. Aku nyoteng nah aku. Oh nyeteng nah. Heeh. Rawale ya aku. Aku dimen arek kowe ya. Panas mah. Heeh, wis to. Kalem. Waduh, sawete mau syuting yo apa? Dimen aku. Lah iki lho kaya ngono iki buah gede gede ngono lho. Wah, tak ubeng mateng kaya ngene. Cak dulu. Heeh. Terus Cepon. asli. Asli. Wes. Assalamualaikum Mas Bro. Waalaikumsalam. Jangan lupa subscribe like komen ya, Bro. Oke, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Iki secara cepat ya. Yo iya, supaya semangat pokoknya iki. Iki kanu tuane kebun njaluk resik. Ya resik. Hmm. Sak buahe. Sak buahe. Klepae mo. Mlepae ya ora kena didol. Oh, ngono. Pinter kowe. Didukne ae ya ora apa-apa. Sing payu didol apa? Ya pangah buahe. Oh, ngono. Pinter ada. Iya. Kon masih sitok kaya. Ora awale apa enggak? Ya aku demen kok. Iki sitok tenan iki. Ini. Wah. Gedine masalah. Nah, Wah, masalah. habis sih. Habis. Slem. Payah lumayan. Diplepae gede kok. Belum. Dinah parane. Kae. Apa? Masalah. Lah iya, entah. So, buah so kaya ngene piye iki? Ora awale Pak mancing. Demen aku. Iki sawite sapa yo? Iki Pak Haji anu. Sapa kuwi? Haji Mansur. Gimana, Cok? Tapi ya memang terjaga. Tapi yang njaluk tenan, dhek wonge tertib tenan. Njaluk resik kebune. Kebune yo resik. Heeh. Wis teman. Bluk. Wah, kesel rasa aku. Walah salah. Kae nah. Lah wong buruhmu sawit karo sawit kesuwi terus kerja apa kowe? Lah ya ku lho masalah. Wih, sitok nah. Iki marai kebun lain ya, Mas. Heeh, toh. Iya. Sek bersih ya. Heeh. Kae kok ora ora kae? Kiwa. Ndi? Kae kok ora. Ilah no. Yo. Wah, Iki gede, gede. Oh, ndek iki. Besar, Bos. Besar bos, buahe besar. Duduk. Beluk. Wah. Oh, enak lek sak ngono. Wis bener aku. Aku demen. Penak men tak sawange nyambut gawe penak apa ya? Sawang sinawang ya. Nyawang penak. Lah ya kuwi. Cinta mateng iki. Iki sing kono mateng mana? Aku entah. Tak no. Oh, kasih mateng. Oke, Wak. Roh-roh wae. Ya abang mateng jerek ya. Lho. Lho. Wah, lho. Lho. Yo. Wah. Mateng, Mak. Geleng. Perla ini masalah. Nah, ini kok biji. Info biji. Leng. Yo. Kayak sitok. Rasane sawet. Ya pangah mateng oh. Mateng kabeh. Lah iya, wah relaine. Nah. Wis pokoke enek sing barang emis sih. Lho iki. Kosong. Iki lek mateng bareng koyo kapan ta, Asli lagi. Piye? Ting. Wah. Asli masuk. Mateng Uyan. Wah, yang sikat nih. Sikat. Habis sih. Habis sih. Ini boleh oleh. Olah. Tung. Kok kesuwen macet bloke. Heeh. Lep. Wis ngono ae lho. Piye ini mateng iki? Ah mateng kowe. Leng. Luk. Dan. Lek mateng kabeh kaya opo lho. Wih. Kok kowe roso ae. Wih. Keblek urung bleng. Wah, iya. Buah jen mantep tenan iki. Dine, Dine paramu wae. Lho. Oke. Heeh. Kene seno. Manut, ngendi sak anumu kowe iki? Kabeh mateng kok. Kowe nerake mateng iki ya. Kok. Kayak jangan mateng lagi. Mateng tak pilih lho. Lihat. Daerah mateng ndak payu. Buah janji sing ngene iki. Nah, iki gak dicipuki. Asli. Mateng. Lah kuwi relane ceplok nang sore iki. Sok koyo ngene apa enggak? Kabeh mateng. Buah dicukil barang ngono ya? Oh. Oh, iya. Ora lah. Oh, iya lah. Kok sak isomu iki? Drong iki. Alah blondot. Blondot. Ih. Habis sih, panase koyo ngene kowe ya pangah mempeng aja nih. Soteng kok. Aku jembok dihimen karo kowe emang nek ngomahe pangah kelingan kowe nang ndi mulane aku nang telepon mang. Buare kapan tak sawet. Wis to ya mbuh. Wis kalem pokoke. Ya kesel yo laran ngono lho. Alah, Mak. Yo. Heran aku tak sawet. Lem. Kok kowe nak Bluk. Oh, terlalu action. Heeh. Yo selfie modele moto mbok selfie. Iya. TikTok. Oh, TikTok lek mau ngecop. Kayak mateng ya. Mateng. Wah. Wis pokoke kabeh mateng ben pokok. Budek nggak ada pokok.
Iki iso enek ririne wae to kuwi. Lah sare buri. Oh, ngono. Heeh. Wah. Iya. Cek tenan to. Tak cek iki lho, mateng iki. Ini. Apa ya? Heeh. Oleh kok malah sawit. Entek wis, mateng tak. Nah. Enak. Mateng. Lah ilah iki mlondot-ondot jan kuwi. Gugurane. Ini bos, masak bos. Masak, lebih masak. Lebih masak. Oh, budrek masak. Ora mek trimo masak. Lho. Yo diserang rodok kaya anu, Kayak TikTok. kaya TikTok. Wah, gampangmu ngene ngomong ora ro buah. Ora buahe. Buah diuncal-uncal. Weh, ora kok ndukne daune kok ora ora buahe, Mak. Oh iya. Sing anu, sing Wis nyusun. nek tak kaji. Lah iya sing nyusun. Ah, ngono tengeringi tenger karuan. Iki mak ya. Wah. Tak kaji kebunmu, Mak. Wis Mak, sukete wae ngracun. Heeh. Telepon pangkalekmu ni Sibuk. sibuk. Iya wis, oh. Getan bodong. Ya. Kalau kono. Kono. Ndi? Kono. Woi. Oh, terus nek. Wih, Lah ngapusi. tak piti le. Welek sawit iki. Ya lah piti le wis ngono kuwi. Elek piye. Ngene pokok sakmene buah sakmene elek iki lho dibleng. Ha wiro kowe. Enak. Enak. Bleng. Elek piye lho, ha. Oh, truk. Lho sawit tok elek sawit ngene. Iku lang isi kita iki. Bene pokok elek sing penting buah ya kowe. Oh. Iku lang isi no. Heeh. Kurang isi iki. Lang isi. Berarti kebunmu bojonan. Iki wayahe nyatune ya. Wayahe bojo iki. Ora entek, Mak. Mateng aku, Mak. Kabeh mateng wis pokok. Kabeh? Heeh. Ben pokok. Ini, Mak. Ndi? Kuwi kuwi blodot iki. Ora berarti kebunmu. Clem. Wah. Rudiek. Yek. Iki cek. Piek. Yek, majing. Iya, kurang bojo kebune buahe mak piek. Lah, Lah, diketok sing gede. wite sing gedhe ya. Ngene apa untung kowe? Kuwi ae, Mak. Ya panggah untung lek buahe gedhe oke. Terus ya. Iya ya. Kasih blender wae bojo. Ya rada anu rada diperung ngono ya. Hai, Ayo welek neh. elek stop ben. Sementing buahe lho. Ngono. Lah piye? Iki kok penak meneh iki? Oh, karek cruk. Nah. Wis ora rasa anu wi, rasa ngungkel-ngungkel wi. Biasa. Dia, yang, ora wi. Ora. Iya. Luk. Luk. Iki ra pisan. Wih. Wih. Mateng iki. Ah, londiot. Luk. Ae tengenku ya. Ndi? Eh, Nek kapan teh? nah lah serantek entek pokoke. Ah, itu Bapak. Entek mulih engko sesuk ambal neh. Tung, luk. Dine. Wah, gak mlembar. Kae ora, delok entuk kabeh sak pendeleng gajah sawit. Kon. Tak mlembar ae. Uh. Oh. Luk. Wis. Loh, entekno pisan kowe. Ini yo ngrai. Lah piye? Panas kok. Aku tahu. Coba krosek-krosek kae. Ah, wong aret. Oblek wedhus. Gak suket. Kok mateng ya? Heeh. Sak renak ya. Ya, Cilik-cilik selaten nih. lah piye tuh anak kuwi yo. Tak beri yo berat. Sing cilik sapa? Lagi kapan lek mung ngrati lek kok ora pisan? Mang sak dungo kowe soteng. Oh, alah. Bisa loro tak rai, kok tak ngapusi. Wae apa yo sing apik-apik kok. Aduh. Sing apik-apik kok ngengehne wae. Wae tak coteng. Lah yo ngengehne aku ngono. Nah, yo sak rono. Wah, lah iki lho lunggukane buah koyo ngene. Yo ngono mak yo. Kae. Wes. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hati-hati kerja ya. Oke, Bos. Oke, siap.